Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Ono sesi kecepetan ongkos welas dini United Nations General Assembly vivet tanggal 8 Februari tumuko tanggal 2 Maret tahun 2024 wis ono pemilu pa hukuman negara Rusia kanggo invasi lan militer agresi marang Ukraina. Menteri Albert Ramdin songko buitenlandse saken, internasional business and internasionale samenwerking nandes ake negara Suriname setuju. Negara Suriname nyetujoni prinsip demokrasi lan tatanan hukum internasional tining ono keselingkuhan kita bakal berantas anggone Bapak Menteri matur. Pemimpin-pemimpin negara songko CARICOM lan Central Amerikaanse Integrasi Sistem SICA ono dino kemis nalikane ono CARICOM SICA Summit ongko papat atur pikiran bab ngenceng ake perhatinan ono ing babakan penantang dimensional. Nalikane ono SICA top wis podo atur pikiran bab keamanan demokratis, nyegah lan bencono alam imigrasi akibat songko owa-owaan iklim, sosial lan ekonomis integrasi lan pekuatan institusional. Kementerian Ekonomi Sesaken, Ondernemerschap en Teknologische Innovatie nyuwun marang Hatrame NV ono tanggal 2 Maret tahun 2024 liwat umuman ono kaca Facebook kanggo pindakas dening merek Echte. Konsumen-konsumen disuwuni pindakas iku dipalekake amarga tutup vakum songko pindakas Echte iku ucul songko tutupe marake produk iku bisa kena kontaminasi lan ora aman kanggo kasehatane. Lespetiori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.